kiai yo gentenan. Apa sing ora gentenan nang donya? Wong bojo kadang gentenan. Mulane bojo iku asline enak sing elek-elek. Ana matine sampean aman gak digenteni wong. Bapak Ibu ingkang minulya, donya iki bandane wong sing ora duwe bondo. Soale napa? Kula jenengan ten donya niki ternyata namung gentenan. Sedaya barang donya niku muk dienggo gentenan. Nuwun sewu, panjenengan urip ten Tuban, dadi wong Tuban, manggon ten Tuban, niki janjane muk genteni wong biyen. Nggih napa mboten? Ate orang nggih lo kapan leh mung gawe Tuban. Panjenenganku saiki diarani wong jaman saiki mergo jenengan genteni wong jaman biyen. Sekedap meleh jenengan sedaya ku ate maleh dadi wong jaman biyen, digenteni kalih anak putu sampean. Mulane nek iso urip nang donya niki ayo dadi wong sing apik, nyatet sejarah sing apik, ninggali kenang-kenangan sing apik kanggo anak putu. Nek kula jenengan dadi wong apik, sok anak putu bangga. Ana matine kula sampean didongakno kalih anak putu, seweneng. Gak ana wong apik kaya bapakku, jan wonge sabar, ahli jamaah, luman, dadi anak putu sregep ndongakno. Aja sampai kok ana omongan ra ana wong cerewet kaya ibuku ora eneng. Ya akeh wong wedok cerewet tapi ra kaya ibuku. Ibuku modele cerewete khusus. Sak desa sapa sing ora tau dicelathu. Gentenan nuwun sewu. Omah sing saiki jenengan nggoni niku sekedap melih genten putra jenengan sing nggoni. Sing di sawah saiki jenengan garap, mboten dangu melih genten anak jenengan sing garap. Toko sing saiki jenengan lakokno, sekedap melih digenteni anak jenengan sing lakokno. Duit saiki jenengan simpen, jenengan damel. Kadang seminggu kas genten wong liya sing nyimpen, genten wong liya sing damel. Ngapunten nggih, Bu Heni iku saiki dadi Bupati Tuban, iku mergo genteni bupati biyen. Sekedap meleh nek Bu Hani prei genteni bupati sing anyar, kiai yo gentenan. Apa sing ora gentenan nang donya? Wong bojo kadang gentenan. Kok diguyu to? Nduk kene ana wong lanang sing rabi rondo. Nah iku yang genteni kancane. Nerusno perjuangane kanca. Cuma aku pesen ya dirumat sing apik, Pak. Rondo ya wis. Engko nang sampean atik ndek pikiran, iki berarti tipete wong nggih ngono. Aja kathik ngono. Maksude ngeten Bapak Ibu, bojo sampean ku saiki isih dadi bojo sampean. Ya sampean keloni barang ngono nek tepak kober. Tapi engko sampean mati, kadang genten wong liya sing ngeloni. Genten dirabi wong liya. Mulane bojo iku asline enak sing elek-elek. Ana matine sampean aman gak digenteni wong. Pak, jenengan di bojo nang ayu monyor-monyor, lagek ditinggal mati, akeh sing ngantri. Hiting-hiting wong pirang-pirang kok. Mergo ayu, kadang sing lanang lagek didusi nang sing wedok nunggoki nang pinggire karo nangis gero-gero. Ngono kuwi wis diincim wong, ya tutukno nduk lehmu nangis. Katok-katokno tangismu, entekno lohmu. Gak suwe titeni, sebentar lagi kau akan jatuh ke pelukanku. Ngono. Mergo ayu. Ana sing ketoke nglipur tapi duwe karep. Sing wedok nangis gero-gero dicedhaki, sabar ya Dik, sabar. Iki wis pestane bojomu, kabeh wong ya ape mati. Ta dongakno bojomu muga-muga jembar kubure padang dalane. Rasa susah-susah, wis ta oleh ndek butuhan apa-apa, ngomong aku beres-beres. Koyoke ape nulung tapi ape mentung, mergo ayu. Coba nek bojo elek, utoh sampai mati. Beset kulite ya ora kok.
Mangkane bojo elek ku keamanan terjamin. Jenengan yang ngoten Bu, ndek bojo lanang nang ganteng kuning gagah gede dhuwur pengertian duwite kathah, jantungan sampean. Metu sak metu kuwatir kecantol. Jal wong wedok ndek bojo nang elek, wis ireng endik metekel kunting jembauris, ora gablek dhuwit ngentutan pisan. Nah, wong lanang ngono ku culno tengah wengi aman kok. Aja kok petuk wong, demit ile petuk nyimpang. Ngapunten Bapak Ibu, malah hasil riset penelitian membuktikan ternyata bojoku awet sing elek. Lho lah gak percaya, bojo ganteng bojo ayu ku gak awet, paling banter 20 tahun entek gantenge, ilang ayune. Nek bojo elek, awet sampai mati ya elek. Maksudnya ngeten, bojoku tatanane Gusti Allah, kula sampean gak iso nentokno, isoe mau ikhtiar nemokno. Iku jenenge jodoh. Mulane kadang ngono wong lanang gek wedhe dhuwur belengah-belengah. Ngono ku lek bojo wedok cilik ndik metekel bunder mlaku bareng kaya angka 10. Ya dadi wong jodoh. Kadang sing wedok wayu nang kulite putih kaya sega. Ngono ku lek bojo wireng kaya silite dandang. Jodoh. Nek wis dadi jodoh tatanane Allah, sama nek pengen tentrem uripe, bahagia, sakinah rumah tanggane, ku tugase mek sitok manfaatno. Sing bojone ayu ganteng manfaatno keayuane, kegantengane. Ndek bojo lemu manfaatno kelemuane. Ndek bojo cerewet manfaatno kecrewetane. Ndek bojo turune ngorok manfaatno kengorokane. Engko enak urip sampean. Ndek bojo nengok ayu ganteng alhamdulillah, bojo ngene iki diwasi tok ati wis adem. Bojo elek ya dimanfaatno, masih wong elek ana manfaate. Minimal ra usah nggawe weden tikus. Sampeyan di bojo lemu manfaatno kelemuane kok enak urip. Alhamdulillah bojo ngene iki masih gak dipakani sedina ra ketara. Kuru alhamdulillah goncek-goncekane enteng. Ora ngerusak ban. Bojo cerewet alhamdulillah ngirit setrum, rasah nyetel tip wis ana hiburane. Sampeyan di bojo nang turune ngara alhamdulillah aku nek ape turu ana musik pengantar tidure. Nek gak iso manfaatno lara, di bojo lemu ya sewambat cawah, bojo awake sak sumpele bom. Beras sak kintal ra cukup sak ulan. Bojo kuru ya sedhe. Ya di bojo awake kaya biting. Masa uang kok didemek watuk dibukno mengi, enek wong gebrese mencelat. Kulo sak pira kurune. Sampeyan di bojo turune ngorok, ora iso manfaatno sumpek sampeyan. Dikeloni bojo padha karo dikeloni traktor ngene. Ngoten dadi wangsul donya mok dienggo gentenan. Mergo asline kula jenengan ten donya mboten gadah napa-napa. Sapa sing rumangsa ndek apa-apa, ndek pangkat jabatan pensiun entek pangkate bar jabatane, duwe donya mati ya ora digawa, bojo ayu mati ya pisah, kadang urung sampai mati ya do pisah. Maya Estianti kurang ayu apa pisah karo Ahmad Dhani. Dewi Persik kurang ayu piye pisah karo Saiful Jamil. Sing lagek iki Krisdayanti pisah karo Anang Hermansyah. Apal wong kanca kabeh karo aku.